Anahu saat temen sakit al-balhi ku kala dawu sapa sakit al-balhi alaikum bi khamsi khisalin. Alaikum natapana sira kabeh bi khamsi khisalin kelawan 5 pira-pira tingkah. Ilzamuha. Tegese natapana sira kabeh ing khamsa khisalin. Fa'malu mongko nglakoni ya sira kabeh ing khamsa khisalin. Wa hadza tawiki targhibun menangno ning amal. Targhibun menangno ning amal wa targhibun lan medekno ing dosa. Wae targhib nyenengno ngamal nak targhib medekno sangka dosa. Siji ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah, oleh menyembah bi qadri hajatikum kelawan ngitung hajat sira kabeh ilahi maring Allah. Wa ta'ala bikum lan golek sira kabeh misange Allah ila ihsani maring kaapiane Allah wa ifdari lan fadhali Allah. Wa khudu lan ngalapo sira kabeh madunya saking dunya ing mata iha saking sebarang sing nyenengno dunya bi qadri umrikum. Kan kadar umur sira kabeh hayatikum tegese urip sira kabeh wa baqaikum lan tetepe sira kabeh fiha ing dalam dunya wa admibu lan wani dosa sira kabeh Allah ing Allah amilu tegese muamalah sira kabeh hubungano sira kabeh mak Allah semertane Allah bidampi kan dosa bika cerita kotikum lan kadar olehmu mampu sira kabeh mampu ala adabi ngatasi nyiksa Allah. Jadi ini nunjukno kadang-kadang ulama niku nak ngendikan ngangge tarhib. Kowe dosa kono mbek pangeran. Semampu kowe kuat nampa azabe Allah. Kamane gak apa-apa kowe mlaku ning rene kene geling asal kowe kuat. Dadi fala taqatamu qur'ana kemampuan maujud li ahadin fala taqatamu qur'ana kemampuan iku maujud li ahadin kedua siji ala tahammuli azabillah ing atase nanggung siksane Allah taala. Fa inna adabu mungko sak temne siksane Allah sadidun iku berat. Wa tazawwadulan sangu sira kabeh fi dunya ing dalem dunya itakhidu sing ngalapo sira kabeh ing dalem dunya sedan ing sangu. Di safarikum krana perjalanan sira kabeh ilal akhirati maring akhirat. Bi qadri muksikum kan kadar meneng sira kabeh fil qabri ing dalem kuburan. Ewa mati keselan perkara badhe kang sause kuburan. Dadi ke sangu kanggo mati sejauh kowe sampean tengok-tengok ning kuburan nganti kiamat. Dihitung dhewe. Wa nama dikira mesti den sebut apa kubur kuburan ana krana sakmene kubur awal umuril akhirat kawitane urusan akhirat. Faida khaffafa fi mongko nalikane maringi keringanan sapa Allah fi dalam kuburan khaffafa mongko nggawe keringanan sapa Allah fi main dalam perkara badhe kang sause kuburan. Faida saddata nalikane bangun bakena sapa Allah fi dalam kuburane wong iku saddata mongko bangun bakena sapa Allah fi main dalam perkara badhe kang sause kuburan. Wa malulan nglakoni sira kabeh jannati karana swarga imalu tegese ngamal sira kabeh amalan ing amal yo adi kang iso nekano amal ilal jannati maring swarga iki terima kan kadare perkara turidu nak ngarepno sira kabeh ya ing dalem jannah al maqama ing manggon bi fathil mim ail manzilata tegese ing derajat ing panggonan warubat ail manzilata tegese ing panggonan wal martabat lan martabat iki maknane iki bangunan. Fa inna marati bali jannati mungko satene pira-pira martabat ahli swarga mutafawitatun beda-beda. Bihasa bi amali lan sebab ngamale wong akeh Allah sanati kang apik. Wa ingkanat lamun ana apa amalu ahsana iku bagus fajaza wa mungko te walase jannah iku altaful wa alus bi fadlillah lan fadl Allah taala. Wa an sakik al-balfi annahu qol talabna khamsan fawajadnaha fi khamsin. Tolapna golek kita khamsan ing barang 5 fawajadnaha mongko metu kita ha ing khamsan fi khamsin ing dalam barang 5. Aku golek barang 5 ya tak petu ing barang 5. Tolapna golek kita tarka dzunubi ing golek dosa, ing ninggal dosa. Tolapna iki opo iki? Ana-ana.
Wa an syakik al-Baqi annahu qol talabna golek kita khamsan ing barang lima fawajadna ha mongko metu kita ha ing khamsan tak butuhi khamsin ing barang lima. Talabna golek kita tarka dunubi ing ninggal dosa fawajadna hu mongko metu ingsun ing tarka dunub fi salatid duha ing dalam salat duha. Wa talabna lan golek kita dia al-kubur ing golek padani kuburan fawajadna fi salatillah. Mongko metu ingsun ing dia al-kubri fi salatil lan dalam salat ini wa talabna jawab mungkarin wa nakirin aku golek ijabane mungkar nakir fawajadna mongko metu ingsun ing jawab mungkarin nakirin fi qiraatil Qur'an dalam maca Qur'an wa talabna lan golek kita ubura sirati ing isang liwati siratul mustaqim fawajadna fi shaumi ing dalam puasa wa sedekah lan sedekah wa talabna lan golek kita diral arsi ing iyup-iyupane aras Fawajatna mongko metu ingsun ku ing tilarasi tak petu ing fi khulwati ing dalam dhewean ing dalam persepen. Iki dawuh ulama-ulama sing berdasar pengalamane masing-masing. Wal maqala asali sawal isrun qala Umar radhiyallahu anhu. Dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu. Dawuh ra'aitu jami'al akhilla. Ra'aitu ningali ingsun jami'al akhilla ing sabiyane pira-pira kanca ing astiqa falam ara. Mongko ora ningali ingsun khalilan ing kanca afdal kang luwih utama mifti lisan dibanding yoga lisan. Wakam bena abdin lan pirang-pirang antarane kawula sakata kang menang sapa abad tasawuran krana yoga anil kisbi sanging bodoni wal khaibati lan krasani. Wa bena abdin lan antarane kawula sakata kang menang sapa abad istilah sultanil haibati krana oleh nguasai kerajaane wibawa alih ing atase wong. Jadi wong meneng ana loro meneng sangka wedi goroh ana meneng sang wibawane. Ora itu lan ningali ingsun jami alibas ing sakabehane pakaian falam aro. Mongko ora ningali ingsun libasan ing pakaian Abdullah kang luwih utama minal warai dibanding warai. Qala Ibrahim bin Adam al-wara'u kang aran warai iku tarku kuli subhatin ninggal saben-saben subhat. Amatarku manapun tinggal perkara lain fau kang ora manfaat apa maka ing sira fa mongko tarku lain fau kang tarkul fadalat ninggal barang sing ora penting. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Abu Hurairah kun ana sira wari anik waroi takun mongko ana sira wa abadan nas iku luwe ahli ibadah manusa warai telan ningali ingsun jami al mali sakabehane dunya falam ara mongko ora ningali ingsun malan ing dunya afdal kang luwih utama minal qanaati dibanding qanaah neriman wa ya te kang aran qanaah iku tarkut tatlu iku ninggal delok ilal mafudi maring barang sing ora ana wal istighna'u lan semuge ngalap cukup bil mawjudi lan barang sing wujud. Jadi sedarani qanaah iku meninggalkan harapan barang sing ora ana lan mencukupkan barang sing wujud. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun wari antakun abadan nas. Kun ana sira iku warian iku wong sing waroi takun mongko ana sira wa abadan nas wa ibadah manusa. Wa kunana sira iku konian wong tukang riman takun mongko ana sira iku askaron nas wis syukure manusa. Wa ahibba lan seneng sira linasi maring manusa ing perkara tuhibu kang seneng sira dinafsika krana awake dhewe sira. Takun mongko ana sira mukminan mukmin. Wa ahsilan ngapi ana sira mujawara taman ing nanggani wong jawara kang nanggani sapa man kae sira. Takun mongko ana sira iku musliman wa Islam. Wa qilalan yitikna sira andaka ing guyu fa inna kasratan tuhki mongko satemene ake guyu tumitu matene apa kasratu tuhki alqal fa ing ati wa ra'aitu lan ningali ingsun jami'al birri ing sakabehane kaapian falam aro mongko ora ningali ingsun biran ing kaapian Abdullah kang luwih utama minan nasihati dibanding nasihat iya te nasihat asidku bener fil amaling dalam amal. Wal biru tekang aran nabian kuno ane norong werna silatun siji nyambung dulur wa ma'rufun lan barang apik. Fasilatu mongko tekang aran silah iku tabaruun nglakoni barang apik bibadil malik lan nyerahno dunya fil jihad lan boro-boro ara al-mahmudiyah kang basa terpuji. Li ghairi iwadin krana orang goleki pengganti matlubin kang den supre maksudnya tanpa ingin diijoli. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jubilatil qulub Jubilat dan watakna pa'al kulubu hati ala hubbiman yang atasnya seneng wong ahsana kang api sapa man ilaiha maring kulub wa bukhdiman lan ngelai wong lan gedeng wong wa bukhdiman lan gedeng wong asa kang ngelai sapa man ilaiha maring ikilah kulub. Jadi hati diwatakkan seneng wong sing lakoni apik lan gedeng wong sing lakoni elek. Fafil birri mongko tetep dalam apian ridwan nasi utawa entuk ridane manusa. Wa fit taqwa lan ing dalam takwa ridho wa ta ento ridane Allah taala.
Wa man tisabane wong jamaah ngumpulna sapa man bena huma antarane albiru lan takwa fakot tamat. Monggo teman-teman wis sempurna apa saat dulu apa bejane wong wa amat lan dadi umum apa nikmate man. Ani iki kula terangno terus wau sing gawe sinten sakit al-balhi pun maklum ya. Sing perlu kula terangno iki jubilatul qulub ala hubbiman ahsana ilaiha wa bukhdiman asa ilaiha. Jadi hati kita atau hati siapa saja itu diwatakkan mencintai pada yang berbuat baik dan membenci yang berbuat buruk. Sebab itu dengan sebagian riwayat diredaksekno Rasul akli badal iman billah atau batilan nas. Jadi inti akal sausé kanggo iman niku mesti kanggo iman itu setelah akal memutuskan mengantarkan ke iman. Iku akal terbaik apa? Membuat orang lain itu simpatik atau wadud ilan. Karena dia sampai tonggo-tonggomu itu diservis wong fasik sehingga mereka mencintai wong fasik, tapi tidak mencintai wong soleh. Mereka wong soleh mboten apian. Kepiye Allah gawe atine wong mencintai sing nglakoni apik ke orang itu. Nah, problem terkini adalah banyak tiang soleh niku bawaane niku sinis, mereka nganggep wong liya elek, wong liya ora bener. Padahal orang yang disinisi tentu tidak ingin berbuat baik sama orang itu. Padahal orang yang tadi adalah orang apa soleh. Terutamanya jangan-jangan kita ini ikut orang melarikan orang dari kesolehan gara-gara sing soleh sinis. Nah itu masalah besar bagi kita. Mana ada ulama-ulama rileks, santai. Cara kula soleh-soleh sing kula kenali guru-guru kula niki mulai Mbah Mun Bapak kula nggih dia sering jagungan betonggo beguyon. Karena kalau sampai dia sering sedekah, karena kalau sampai yang lebih punya jasa itu wong fasik itu bahaya. Karena mereka lebih simpatik. Ini peringatan ke wong soleh-soleh yang terlalu serius tapi ora ngaji. Mulai nanti ditamoni tiang ini kisahnya ada wonten tiang soleh, saking soleh anak era tahu dia TV, kok gak di TV, terus memang gara gak itu karena TV daripada anak nakal mereka delok TV. Saat itu karena sepeda motor mulai keluyuran. Ketika anaknya mulai murohek mendekati umur gaul nih. Pertama delok TV ya ning tonggo-tonggo, pertama nilai sepeda motor ning tonggo-tonggo. Akhirnya lebih punya utang jasa sama tonggo. Kemudian tonggo ini pekerja sing rapati sholat di Jakarta ya akhirnya tarku sholat macam-macam. Si wong sholat ini ngeluh tengkulo karena ya akhirnya seperti itu ya. Terus padahal tujuannya orang sholat tadi protektif, gak di TV ben orang nakal, gak di sepeda motor ben gak keluyuran. Tapi yang dilupakan orang sholat ini adalah bilatil qulub ala hubbiman ahsana ilaiha. Akhirnya cah cilik iku luwih ngidolakno tanggane sing rapati salat. Mergo ngapi nilai sepeda motor, nilai delok TV. Sing wong saleh mangkelno. Sane ngamuk. Nah, ini PR bagi kita. Mane saleh iku kudu ma'al ilmi. Ya saleh iku kudu ono napa? Ilmu. Ya saleh iku kudu ono napa? Ilmu. Nah, ana ilmu ya tadi anak-anak kita akan mencintai orang yang berjasa ke dia. Sementara kadang sing berjasa orang-orang yang rapati soleh, sing soleh anane intervensi. Bermaghrib dua, orang ngaji, baru bisa delok TV. Mau itu semua ada teta cilik diloroi. Itu karena tadi tidak suka ilmu. Memang problem kita itu kadang soleh ora seneng ilmu. Masalah benar. Semua masalah besar itu ke depan itu masalah besar. Berutu ya. Napa? Makanya resepsi yang berutu ya. Mereka soleh-soleh jangan kadang repot tenan. Mbok gedhingi wong saleh, rambut gedhingi ra seneng ilmu. Dadi nek ane mereka berutu, kok gambare undangan iki antene wis jejer. Wong ajaran opo wong kabeh wis jejer. Jare sing ponakane iku editan, edit ku opo? Repot. Akhirnya ketemu kulo sering ketemu soleh ngono. Iki piye Gus cara hukum orang kawin wis dijejer ya. Ya cara hukum dan anak kawin didongakno ora digrebeni. Mangkel wong ngene memang sak dalan-dalan. Jadi orang soleh yang kurang ilmu, orang soleh kurang ilmu.
Kalau balen malik ya. Problem kita nanti nak ketemu Allah Subhanahu wa taala itu jangan-jangan kita ini ikut menyumbangkan orang lari dari kesalehan karena dibawa orang yang tidak simpatik ya, dibawa orang yang tidak simpatik. Ini mau kalau nanti mau tentang tafsir tentang ayat fabima rahmatin minallahi lintalahu walaupun tafadzan khalidul qalbi lan faddu min khalik. Muhammad kowe iku tak kei rahmatku. Ciri utama wong cinta kei rahmat iku lintalahu orang berbuat baik. Jadi linta layinal janib linta itu alus siro lahu. Ciri utama bentuk rahmat mereka kowe iso berbuat simpatik, berbuat apian ambek tangga-tanggamu ambek wong liya. Walaupun tafadzan khalidul qalbi umpama kowe iku wong sing atas atine sing sinis, sing tukang nyalah-nyalahno wong terus, lan faddu min khaliq orang lain pasti bubar dari sekeliling kamu. Terus di tafsir itu diterangkan begini, hadza Rasulullah muayyadun bi ruhil qudus wa muayyadun bil mu'jizat wa muayyadun bil malakut. Ini Rasulullah, orang yang sangat dicintai Allah, yang diperkuat oleh mukjizat, oleh Roh Kudus, oleh alam malakut. Iku wae sekali salah secara sistem sosial orang akan bubar. Aku meneh kowe. Jadi Rasulullah itu orang yang sangat dekat dengan Allah, sangat dikawal mukjizat. Iku wae sekali gak simpatik, wong bubar. Jadi misalnya Kanjeng Nabi gak ada mukjizat mecah bulan misalnya. Misalnya ini contoh sekaruan kan Kanjeng Nabi kan karuan gak ada mukjizat mecah bulan, iso banyu sangka trijine. Tapi misalnya ana ayaten njaluk dhuwit 10.000 5.000 ora dikai. Misalnya lah, itu kan langsung orang kehilangan apa? Simpati. Iku Nabi misalnya, tentu law itu umpama. Apa meneh kowe? Ya problem sekarang mau soleh itu grutu. Wis gremengan ngafirno wong nyala-nyalane itu. Dunia wis rusak. Wong ngerti cak soleh ra gelem. Tapi dhewe ora soleh, medhit ora soleh dhewe aneh-aneh. Ya jadi Kanjeng Nabi diandaikan ya tentu tidak akan terjadi ya. Kanjeng Nabi saja diandaikan semua mukjizat itu ora gunane nak pancen Nabi ku mboten lintah lahu apa meneh kita. Nah, jadi mana kalau sudah surah bener gak sampean wis. Sekali sang gremeng wis. Ya seneng guyon wis seru apik nih Bang. Nah contoh kadang guyon mari mati, kadang gremeng malah teksek. Jadi salah luar parah meneh no. Enggak itu. Paling kakean guyu dosamu hatimu atas lumayan atas lah di hati. Tapi nak gremeng terus malah malam yarda fi qada'i walam yasfir ala balai malah fadlatu proban siwai. Jadi nak gue kakean guyu paling banter dosamu hati-hati. Dan nak kakean gremeng ora sah manggon bumine pangeran. Apa di Kora ada pilihan, kemungkinan solem di pas-pasan mau milih di. Karena oleh mantan bumi ini pangeran, sampai hati mati. Waduh hati mati kan harus mati bolak balik turut mana. Ya tapi nak orang oleh mantan bumi ini pangeran, kamu gara-gara rarido kodok dari pangeran. Yang dunia rusaknya ini, itu kersane pangeran. Dunia zaman akhir, terus ini itu ya kabeh kersane pangeran. Kriman-kriminnya, kabeh itu kersane pangeran. Soal dakwah ya dakwah orang sang gremeng. Ulama sembarangan ini rusak ini malah apa dia? Ya ini rusak dia orang rusak. Ya terus pangeran gak ada alasan dia kiamat orang rusak. Jadi dunia akhir zaman ini wis terdirinya ini. Tetap itu ridho. Soal kok amar ma'ruf nahi mungkar ya dikodri tokotina sesuai kemampuan kita. Tapi rasa gremeng. Dia skenario nya Allah di dunia akhir zaman di sini. Kemudian sampai nak moto hadis malah bangga ini ketok nak Rasulullah niku untuk wahyu. Mereka keadaan dunia ini persis kaya sing didhawuhna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai akhir zaman niku ngene. Masih didhawuhna wa katsirun khutaba'uhu qalilun ulama'uhu. Sing bukan pidato akeh tapi ulama e siji loro. Wis maknane mbok piye ra ros pokoke ngono. Satu kan ngomong gue ada wakil karungan, tapi nak gue ulama. Ini so pidato kan betul kitab ora iso. Terus ini gue kondi. Padahal ilmu Islam sangka apa? Kitab. Ini sudah zaman akhir kafirun khutbah qalilun ulama. Jadi
Ya sudah keadaannya. Terus gue saiki gremeng. Wah kau pidato ora iso ngaji kok keliru meneh dewe Nabi ngono sedekah Rasulullah. Jadi ana bulat-bulat tengok berapa sedekah Rasulullah. Malah enak to Rasulullah sedekah Rasulullah. Ya jelas ya dari kalau suwon masalah saure purike sampean usahana simpatik. Jangan sampai kita ikut memberi kontribusi orang lari dari agama karena sifat yang membawa agama wong sini, wong tidak simpatik. Kemudian hatiku diwatakkan mencintai orang sing apik. Mana lalu suara yang salah kula bangun dia kata TV. Putra-putrane alit-alit gitu biasa dia TV. Bapak kula riyen zaman orang dusun TV dia kata TV. Lorian di sekali janggal, tapi lama-lama tadi cara berpikir saat ini ngoten caci ini misalnya seneng dua TV. Oke kita batasi, tapi nak nganti orang dua TV bias ngomong, malah kenangannya sama orang lain, maka utang jasanya sama orang lain. Begitu juga sepeda motor kerana kokno, ternyata utang jasanya sama orang dan orang lain ini bisa orang yang tidak sholat, macam-macam. Padahal saya ini lebih simpatik ke orang lain tadi karena berjasa. Kenangan yang bohong soleh di terus diswabiai di geremeng. Akhirnya kan dia gak pernah ngidolakno sing soleh, ngidolakno sing tadi sing nilai sepeda motor, sing nilai TV. Akhirnya yang ini lebih bisa mengendalikan ketimbang kita dan itu ke depan buruk. Lalu soleh sing alim-alim rata-rata sak rata nggih umumnya tiang ya donde TV, ya donde sepeda motor, ya supaya hal-hal cacile itu dikasih. Tapi tujuannya orang kok manja ndelok TV, tapi tadi itu awal proteksi songkol utang jasa ambek wong liya. Bahwa usahakan anak kita ya utang jasanya sama kita sehingga kita iso ngarahno ke jalan sing lebih baik. Awas ya, soleh mungkin teman-teman, soleh malu jali itu sampai soleh kok bodoh. Digede wong soleh didukung ke biara karuan wis marani. Kon terus. Fafil birri ridwan nas kena api anu diridani manusia fit taqwa ridallah. Lawaman desapane wong jamaah ngomongno sapa man bena lima antara ridwan nas lan ridallah faqat tamat. Monggo teman-teman sempurna apa saada dulu bejane wong wa amat lan dadi sumrambah wa nikmati wong. Jadi wong sing ambek wong liya apian ya wedi pangeran, maka dia telah sempurna. Kebahagiaannya sempurna. Lawal ma'rufu te barang sing apik ana ani ana orang werna kaulun wa amalun ana sing bersifat omongan dan amal dengan sifat amal. Fal kaulu mengko te omongan ya kaul tipu dalam api omongan wa husnul bisri lan api ceria. Jadi sing darane apik apa tipu kalam, omongan sing apik wa husnul bisr. Perawaane itu ceria, wa tawaddudi lan simpatik bijamil qauli lan omongan sing apik. Lawal amalu te amal wa amal badrijah misalnya nyerahno kepangkatan. Maksudnya kena di pangkat terhormat, ya keterhormatan tinggung mendelekno keapian. Wali anak lan ini binafsi kelawan jiwa finna ibadi yang dalam musibah. Kena orang dia di musibah, ya ikut memberi kontribusi. Wara itu lan ningali insun jami'al admi mati ing sekabiane pakanan falam aro. Mongko ora ningali insun apa aman ing pakanan ala kang luwih nyaman, luwih enak minas sabri dibanding sabar. Wasabru te kangaran sabar salah satu arkan yang telu pura-pura rukun hafsun nafsi. Siji ngekang nafsu ani sukti saking gedeng bil kodok iklan kodok. Jadi sing darani sabar itu ada tiga. Satu menahan diri songkok benci ning kodok kodok. Kalau ditekdir melarat, ditekdir ngalami hal-hal yang kamu tidak senang, kita sabar mengendalikan diri songkok kebencian. Mana kalau suwun, nak jiran seneng ngopi wah. Iku nikmati, gue iling-ilingan ridho bekodok. Lawang sing numpak Alphard itu mandek ya demi ngopi. Enggak wong moro hotel mewah, direwangi ribet ngono ribet tapi ngopi. Terus kowe ora usah ngono, ngopi numpak pun wis damai. Jadi caramu berpikir ngono. Sing bawa Alphard ngalor ngidul ya mobil mewah, mbok takoki mau terima apa. Lagi kan, kowe cukup bisa ngopi. Wes, bokso nikmat. Wahab sulisani lan jaga lisan anil qoli sange pengucapan asa ikang elek menahan diri sama ucapan elek. Wahab sul jawarihi lan nyegah pira-pira anggota tubuh anak filat min sange sepadane napu ipipi wasaki cevin nyewek apa jenis sak wasiatin lan bungok-bungok watas widu wajin lan napa ngirim-ngirai wawat unafi turofin lan ta'us padane lemah
Awan khiratin yang atasnya sebagian sirah atau sebagian sirah. Lagi cerita-cerita Arab kuno. Wong Arab kuno nak wis kecewa napa? Said disuwai terus bunga-bunga terus lainnya di awul-awuli sing cerita-cerita tentang kuno ekspresi depresi ngono iku. Nah, depresi saiki depresi kan habis dibanting. Terus bunga-bunga terus rambutnya dipilok. Jadi ya tiap era iki ya duwe carane dhewe. Ya nek wong saiki putus asa kan rambutnya dipilok, dipotong gak jelas terus bunga-bunga nah emang dhisik gak napa? Saiki napa? Disuwai terus raine diremi-remi nak dhisik. Dadi tiap era iki duwe cara frustasi dhewe-dhewe. Mereka ngikuti era jadi frustasi ya erane jadi carane beda-beda. Dan asing seniman itu nak frustasi ya delok kali liwat, delok mano, macam-macam frustasi. Nah, ini jelas itu jangan seperti itu. Faman mengkoti saban wong koma jumeneng sepaman biadil arkani iklan pira-pira rukun iklan pira-pira cagak manane rukun pokok haza mengko merkole sepaman fadilata sabri ing utamane sabar. Allah dikang dua kang uti sabar iku nisul iman iswaro iman. Wasorot lan dadi opal baliyatu coba iku mahdo ihsanin mu'tadi likine keapian. Misalnya kayak di bujo cerewet terus kowe sabar mau kamu tidak mereaksi itu. Maka semua musibah itu jadi mahdo ihsanin, jadi likine keapian. Karena tadi sangka coba jadi aset ganjaran. Cuma sabru mengkono dadi sabar kalau aksame ning atas beberapa bagian. Siji sabrin yaitu sabar alama atas perkara wa kang temai kasbune perilaku lil abdi ketika Allah. Wa sabrin lan sabar alama atas perkara wesa kang ora ana apa mabi kasbune lan penggaweane kawula. Fa sabrin mengko sabar ala mutasabi atas barang sing kategori penggaweane manusa ala kisme ing atas rong bagian. Sabrin mengko sabar alama atas perkara amal kang merintahno sapa Allah bi iklan ma. Wasabrin yang nyabari alama yang atas perkara nah kang nyegah sapa wa anu saking mah. Sabar pada sesuatu yang sebagai ikhtiar manusia itu dua. Muktasab mana ikhtiare manusia. Kowe nyabari nglakoni salat, lan nyabari ninggal zina, ninggal maling. Kowe nyabari tidak melakukan sesuatu sing dilarang Allah. La wa amma sabri ana pun sabar alama yang atas perkara lesa kang ora ana apa ma fi muktasabin kanten lakoni bil abdi. Fasabru mongko sabar man alam qasatima. Ing atase ngandani perkara ya tasilu kang ketemu apa mati kan abet kawula min hukmillah sami hukmu wa ta'ala fi ma ing perkara ya analu kang perkole sapa wong ku ing ma fi hukmillah itu masa koton repot. Wal maqala arabiyya wal isrun an badil hukama ana qol azizu te kang aran zuhud lu khamsu khisalun ana 5 pira-pira tingkah mahmudatan kang terpuji. Siji atiqatu percaya banget billahi lan Allah. Jadi sing darani jiwa itu kata kuncinya itu percaya Allah. Ma'ahu bil fakir tegese sartane seneng fakir. Kama kula Abdul bin Mubarak wa Syaqiq al-Balkhi ya Yusuf bin Asbal. Wa hadza utawi iki min amarati siji setengah sange alamat-alamat sithik. Fa innahu mongko sak temene kelakuan layak ora kuat sebab labdu kawula ala zidi ngatasi zuhud ila fisikati kecuali krana percaya billahi taala lan Allah taala. Nomor loro wa tabarri lan terbebas anil khalqi sang makhluk. Wa kama qala Sulaiman ad-Dari azitu te zuhud tarkuman ninggal perkara yusilu kang ibukna apa ma adalah sang Allah taala. Utawa yashhadu anillah sami wal ikhlasu lan ikhlas fil amal ing dalam amal. Wa te kang ikhlas kama qala Yahya bin Mu'ad la yablu ora temu sapa ahad ing siji hakikat siji hakikat zuhud hatta yakuna singgone iku fi ing mahab wa salasu khisalan telu pira-pira tingkah. Amal dan rupane ngamal bila alaqatin lan tanpa alaqah lan tanpa hubungan. Wa qaulun lan pengucapan bila tomain kelan tanpa tomak arep-arep ning wong liya wa izun lan keagungan tapi bila riasaten kelan niat mimpin. Jadi zuhud itu harus ada 3. Kowe nak ngamal ora usah ono hubungan mbek makhluk. Misalnya kados kula mulang wis mulang ae mergo perintah Allah. Nek kowe sedekah wae ora usah niat dimatur ngene. Wa qaulun bila tomain nak omongan halus ya ora usah niat disimpati iki. Wa izun bila riasaten semoga ora usah niat mimpin. Itu semoga mulia wae rasa niat mimpin wong ngatur wong. Wahtina luzulmilan betai didolimi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol az-zahadatu. Utai kang arah zuhud fi dunya ing dunya wala sat ora ana zahad bi tahlimil halal lan ngarepno barang halal wala idu atil mal lan ora nyanyo dunya. Walakin ziyadatu tetapi utawi kang aran zuhud fi dunya ing dunya iku Allah takuna ento ora ana sira fima ing perkara biadika kang ing tangan sira ku ausaqo
kowe luwih percaya mingka sanging sira bima fi adillah lan barang sing ning tangane Allah. Misalnya kayak didik 1 miliar. Ya, kowe didik 1 miliar, itu kamu ayem niku ora krana didik 1 miliar. Mergo kowe ayem mergo rahmat Allah tidak terbatas. Nak duitmu 1 miliar seneng omah ujug-ujug iso wae kobong. Utawa duitmu seneng bank 1 miliar iso wae bangkrut negara chaos, semuanya enggak ada artinya. Jadi kamangane sing darani zuhud itu kamu lebih percaya jaminan Allah ketimbang dengan sesuatu yang ada di tangan kamu. Mergo sing di tangan kamu setiap saat bisa hilang. Misalnya ngene iki duit 10 miliar ning bank, omamu apik. Bojomu papat. Ayo wis koyo-koyo top anak buahmu 1000. Itu sekali anak buahmu digerakno pangeran. Ana sing dibisiki iblis. Pateni majikanmu, enak ya dipuji papat, kowe duwe sitok ora duwe. Wah itu selesai kan? Utawa negara keok sapa artine didik miliatan kalau negara apa? Ya, jadi apapun milik kita, kita wani urip, wani seneng berdasar rahmat Allah tidak terbatas, bukan karena sesuatu yang kita miliki. Paham ya? Bojo, misalnya bojo saiki seneng kowe nak pangeran ngrubah hatimu, dilingno nak kowe ternyata elek, ternyata untuk kowe iku musibah. Ya langsung rubah kan pikiranmu. Kayak mana apa sing darani zat ya? Allah takuna bima fi yadika au saqaminka bima fi yadillah. Yang darani zuhud itu apa? Kamu tidak mempercayai apa yang dalam wilayah kamu atau dalam yang kamu kuasai, ngalah no, lu percaya bima fi yadillah. Ini zuhud itu. Sekali kula wani mulang mergo berdasar rahmat Allah. Wani seneng ya berdasar rahmat Allah tidak terbatas. Ora kok mergo di duwe, mergo di bojo, duwe pengaruh itu dunya kabeh. Artinya nek delok bojo rahmati ya mergo rahmati Allah iku gawe wong wedok lala gelem kuwe, mbok bodoni ya gelem. Fakir mulai rapi jajeni ya ngandel. Saiki melarat iso wae sok ben kita iku suka. Iso wae lho marah. Dialah bojomu ora bantah ngono ya Mas, muga-muga sok ben luwe apik. Sajane kan saiki melarat iso wae sok ben sugih. Sajane kan iso bojomu cara berpikir ya Mas, wae luwe marah. Tapi kok jak ngayal ngono lala gelem. Bojomu lho bocah ngayal ngono iku gelem. Ngarep saiki tok, sampeyan insyaallah suka. Ya iya Mas, muga-muga. Padahal berpuluh-puluh tahun dijak ngayal ngono nganten lho. Lala sanggup dapleke ngayal akhirnya bojomu ya lemu kowe lemu. Akhirnya dua pikir sing gendut to. Iku syukuri wae iku Allah sing iso gawe ngono iku. Allah. Bila anak roh, mulai kena ana wong ganteng sombong sing syukur. Cara kau ganteng ke sombong, bojomu iku masuk ganteng suka sombong wis. Gak bener ngono iku. Lha iku nak nganti ana ganteng sopan terus kepecet malah lho. Ajeng manusa jan keliru. Lah iya wong ana tanggane ganteng suka sombong kok kecewa. Pura suka ganteng sombong apa artine? Lha iku nak simpatik malah bojomu seneng ge repot dul. Bocah kok. Kok nak pangeran gawe apa-apa barno wae, pangeran sing dudonya kok. Tetep luwih maslahat kabeh dhewe pangeran lho. Jadi ke ditonggo misalnya duit Ferrari ganteng terus melete alhamdulillah ya nak nganti sopan nabi bojomu kepincut malah loro mana sing syukur alhamdulillah Gusti pokoknya soal pangeran ubar dong sing ditunya pangeran sing gegek kulillah sumadarum fi khawdihim ya alafun. Jadi kulillah analisis dunia kabeh kersane Allah sumadarum fi khawdihim ya alafun ben kono wong tunusang jembale ben. Cara bapak ngadani gue leben, gue udah ngangkat kedua lah. Sedunia gue barno ya. Yes kita mau amar ma'ruf nahi mungkar sak mampune, tapi kelakuan wong barno. Dan gue saat ini urip tambah suwe tambah seneng. Jadi pangeran luar biasa. Ini kados. Gue harus seneng mau kita pe tiang wali sing wali tapi dapat gitu. Tapi dapat karena apa? Ilmu. Ono habib alim ditakoki. Habib kula niku nak Gloria itu suka beli kedu, saat ini melarat. Terus kalau melayu kabir asal di orang-orang sing milik iku loh. Terus melarat itu sudah tukang botol bawa angkut pasar. Jadi ulama itu yang ada nih. Ya apa ngono pengiran nabi gak ngono. Lama sih aku siwatu melarat terus kan kamu dolan agak melaratan juga dulu anjir. Ya apa ngono. Akhirnya sadar. Umumnya orang nak suka kan kanjane akeh, melarat kan kanjane meninggal. Apa dia apa ngono. Misalnya kanca-kanca musuhnya sering nilai kue dalam keadaan melarat kita bisin, melarat juga dulu. Ayo, terus kancamu rono dan nilai kue pas kue buro ngangkat barang wong. Isin tau ora gitu.
Ayo apik ditiliki apa apik ditinggal? Apik ditinggal tapi rata-rata kula wah semane bareng marat angger wong ninggal yo pengiran dhewe ngene iku wis dipikir kemana cara oleh diistilahno dipikir malah apik ngono. Kok bojo ngamuk ngrono malah apik to. Ekspresif dadi nak di iku nak nganti ora terus tercekat dadi jantungnya malah repot. Itu cara Allah membuat kesehatan yo satu ngono. Pokoke sing asik ya urip. Tangan aku bener ngono. Misalnya gue suka kan jamu akeh, konco nang hotel, konco ngopi, warung melarat ditinggal. Gue saiki sepuluh uang dari foto, tak pura angkut. Terus kancamu tetap sering nilai, isen doro ya. Isen. Tapi nak nilai ini ngekei modal tetap isen. Yang jenenge biasa suka terus dimodali gua gue isen. Bareng kancamu misalnya api nilai itu pakai modal 10 juta gue mergawe, terus didelok dikontrol. Ayo isen doro. Atau lali kabeh terus gue di dunia sendiri marah terus dolanan pinggir kali sudah kodok kawin terus ini tibar kodok ternyata ya payu rapi bareng kok kodok untuk panganan loh kodok radi akalnya ternyata untuk rezeki bareng rokok kodok guyon loh kodok iso guyon kan ya semuanya tapi rasanya belum kali sebenarnya ceria ceria mana kalau seneng ulama yang apa dulu dunia itu sepele wae tidak bujumu ngamuk sementara lama bujuk kula kok ngamukan terus krana apa kurang belanja ya apik iku normal karena kurang belanja gua jadi edan tadi dia aku lu seneng ana karangan-karangan ana wong alim sing alim ya sing dalam kategori habib ora habib wong alim lucu dadi apa saenake dhewe dadi ilmu saenake dhewe dadi sunnah Allah ning dunya wong jatuh dipelayani kancane iku dianggap apik wae karena tadi cara aku lah apik ngono isin dong majikan terus dadi buruh didelok kancane istri dadi urip iki keringan digawe happy dadi ya mau ya sekarang di zuhud apa kamu tidak mempercayai apa yang di tangan kamu ngalahno apa yang di tangan Allah. Kowe di bojo iku pira wene nek atine bojomu diwalik roh kowe nek kaya apa wong yang mukallibal kaya apa gampangnya Allah lala bojomu roh kowe dikene anakmu delok kowe ra seneng kaya apa sisanya gitu ora iso muni anak ra mungkin gak seneng itu iso wae nek pangeran ngersane gampang lala anakmu iku tangi jasa mbek wong liya terus akhirnya roh kowe gak simpati wis gampangnya nek pangeran ngersane. Nanti kita wani urip berdasar rahmatnya Allah, bukan berdasar apa yang ada di tangan kita. Wala kini zada fid dunya Allah takuna bima fiyadika aw saqaminka bima fiyadillah. Wanda kunalan dono sira fisa musibah ing dalam ganjaran musibah. Ida antana ikano te sira usibta tiga musibah sira biaga musibah argo sale kadem mingga dinang sira via. Kalau anda ngomong saat musibah ukiat tetap nopo musibah laka kedisira kemana enak lagi untuk musibah kan mesti untuk ganjaran mulane kuwi ya tetep ojo gedeng nemen-nemen dia ana musibah berarti ana kan ganjaran rawang ngerti hati seperti ini dua membaca nabi tadi wal qanaatu bima fil yad wal qanaatu lan qanaat bima kan perkara fil yad ing dalam tangan semuanya kalau semuanya supaya sama ada ulama itu masih semuanya dablek semuanya saya naik dulu dipikir kalau orang-orang nasionalis orang-orang sana kan nganggep pada ulama itu saya naik dulu banyak dia saya naik ini dulu cara dulu kalau dablek pada ulama itu niatnya itu ben iso nyepelekno dunia orang kok hakikate dablek gak ben orang terlatih nyepelekno apa dunia jika diri itu kayak dapat tapi hakikatnya nyepelekno apa misalnya kayak gue jamu bucu terus melawan sebetulnya kamu itu tergerak oleh harga diri berarti kamu menganggap harga diri kamu itu penting sekali sehingga gue nak jamu bucu kepingin melawan ya saja nih misalnya gue jadi orang yang arif bijaksana ukuran wong menang adalah orang mudah didikte oleh sekelilingnya Nabi nanti ngedikan pemenang laisa syadidu bisur'ah wong jaduk ora kok sing nak gelut menangan tapi apa walakin man yamliku nafsahu indal qada tapi orang yang bisa mengendalikan emosi jadi kena diamuk bojo diamuk wong dianggap latihan jadi pengendali apa emosi nah anak latihan misalnya sedina bojo ngamuk ping 3 ping setahun wah lulus kan terus tapi sama ini kan malah mbok lawan
Jadi akhirnya naik kan, yang lanang maco, jebule diamuk bojo nglawan. Ya kan, dari musuh yang tidak seimbang. Secara tinggi serasa, boleh musuh kok seraimbang serasa. Jadi anggap aja setiap hidup latihan ngono. Sesuai kan gue keren, no? Keren. Wal qanaatu lan qanaah bimakan perkara filiati kang ing dalam kekuasaan ing dalam tangan. Wa kama qala Junaid azidu te kang aran zuhud khulul qalbi sepine ati. Amma sing perkara kholat kang dadi sepi minu saking mapal ya tangan. Maksudnya kan cara di zuhud itu kamu tidak tergantung sesuatu yang kamu tidak punya. Jadi kamu ini duwe ngopi ya ngopi, di ini 10.000 ora sarap-sarap sing ora tu. Di ini bojo elek isi bojo elek ora sarap-sarap sing ngayu pokoke iku. Misalnya dene kalau darane elek belum gede ra ganteng wah ya anak-anak itu. Ora dawuh sapa Sufyan As-Tsauri azidu te zuhud fitunya endemine ku qasrul amali mendakno angen. Lai sarana apa zuhud bi akli walid kelan mangan barang sing atos. Misale zuhud mak mangan sego sing kasar, mangan iwak sing elek ora ngono ukuran zuhud. Wala bilafsil aba lan bilufsil aba lan ora nganggo pakaian sing kasar. Dan sejarah zuhud iku napa? Tidak banyak angen. Jadi urip ku sak pase. Lan iku lan urip buat nanti ulangan repot-repot wis urip wae ora usah. Hari ini saya hidup nyekseni kudrohe Allah, sesuk nyekseni kudrohe Allah, kan sesuk nyekseni kudrohe Allah. Wis urip wis. Dadi menan akoki pangeran. Apa ning dunya ndelok kudrohe Allah. Apa wae. Contoh kalau keluarga Gusti melarat guya sifat jenengan melarat kok guya. Ketok aja buatan krono rontok Gusti. Ketok aja tesir aras. Jadi nyekseni kudrohe Allah. Soal urip ning dunia ngono sing happy. Mergo kabeh digawe Allah li ta'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalul amru bainakunna li ta'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in. Dadi delok kudur Allah. Ana kadang moro kali kan delok ya mau pitik ya payu rabi apa kodhok ya payu rabi. Wong kodhok ya payu rabi masa aku menungso ora payu rabi. Delok kodhok ya duwe rezeki ya gendut ya turunan ya di habitat. Berarti kabeh ditanggung rezekine Allah padahal ora tau diskusi ketahanan hidup. Kewan-kewan ora tau diskusi menjaga populasi nyatane ya udah. Itu nunjukno kudrohe Allah. Semua nomor itu soal dua kudrohe Allah. Mana ada wali dewi anu ane wali ku delok kabeh didelok. Kowe urip ning Indonesia nganti ning Mekah ning diwae mau delok semebare rahmate Allah. Wis ngono iki jenenge zuhud. Nah, tapi nak gue mulai ngeluh dari sekian rahmat saya dapat apa? Kita kok goblok ngono. Ya goblok banget tau. Untuk wong kowe iso ambekan berarti untuk oksigen goblok. Kowe iso ngombe berarti untuk banyu. Malah dari sekian rahmat saya di dunia dapat apa? Lu untuk apa kok ora goblok kok nganti ngono. Cuma mareni urip niku mareni. Kowe dapat banyak to. Kowe ora melok gawe bumi ujug-ujug melok manggon. Ora melok gawe banyu ujug-ujug melok ngombe. Orang melok rumah mulai cilik ujuk-ujuk kayak gue buat rabi, buat keloni ya gelem dua anak, kok malah bujuku itu sering gremeng dia, aku normal gremeng, malah di bujuk elek fakir gremeng malah kelain, lainnya. Jadi bujuku itu yang sing jujur, roh keadaan nyebelnya yang ngomel itu yang waras, jos hebat tuh, jadi itu buat puji. Karena roh keadaan marah terus gue kudu diperiksa malah. Barang normal di kecewaan ini, no? Jadi kau marah atau kancamu mirip kabeh, ya wajar tuh. Sing kepengen parang marah tuh ya sopo. Biasa wae, pokoknya kabeh di kersane opo analisis, no? Biasa wae, standar, no? Standar. Ya warai ya, gue jogeman, kayak muridku tenan dunia akhirat jogeman ini saya dapat apa? Gue kurang melok gawe oksigen, nikmati oksigen. Kurang melok gawe bumi, nikmati nopo. Orang melok gawe bojo diparingi pangeran bojo. Iku nikmat sing luar biasa. Kowe ya men takok dapat apa? Nah, amit-amit tenan iso ngono. Amit-amit tenan. Naudzubillah min dzalik cukuman. Lan kula luwih seneng bocah-bocah ora jelas. Kula nang sini nganggep rokok ya mego. Tapi nek isamu guyu ora jelas rokokane serokokan Allah. Sementing rido mbek pangeran. Cuma aja arep-arep dadi wali. Wah, nek iku keberatan kula niku keberatan. Manusia itu kiri kanan dan rokok paten mau kebuli. Cara kalau jadi rokok paten ya mantel tenan. Terus mana rokok murah sembako ini ambek menyana.
Itu mana cara syukur nganggo iku lakoni wae. Cuma gitu cara para dadi wali. Mau wali yo aja papan atas sing biasa wae sing wali jare amatir lah no sing dek-dekan dan apa. Ya jadi soal kalau sudah mencegeman kemuni neng dunia itu saya dapat apa? Kita ini nggak iso nggak? Iso ini lah. Kue ketemu wong dikai duit 100.000 eling terus. Cek api ane wong iku aku dikai duit 100.000. Lah saiki Allah memberi semuanya. Mulane Allah nggawe tamparan ke kita. Kita ini sering dikai bakso wong matur nuwun, dikai duit wong 10.000 matur nuwun. Mosok dikai Allah langit bumi semacam-macam. Kok kira matur nuwun. Jadi cukup muli sadar apa itu cukup mas. Wah nek mati urip nek mati. Kul bi fadlillah fi rahmati fa bidzalika nabo. Fayaf. Anu kula nu teng omah niku seneng. Kula gampang syukur anak-anak kula gampang syukur. Kula gadah wong tuwa nggih gampang syukur. Bapak ambek kabundut iki iso kuwi. Seneng gara kabundut. Seneng dunia seneng gak niksani rahmati pangeran. Aku mati ya seneng aja ketemu pangeran. Dulu gue entahnya. Ya kak, dunia berenang kalau mati wedi ya res. Mana seruat terus. Mana rabakat wali ku seruat terus. Wakala Sufyan As-Sauri. Umar bin Abdul Aziz itu apa kabudut itu seneng kan keluarganya nangis kabeh. Umar bin Abdul Aziz itu termasuk yang punya gelar Khamisul Khulafa. Takoi. Jangan kok malah seneng. Dan memang aku pengen di ila khairi madhubin ilah. Aku itu apa suan dat terbaik. Selama ini tak kenal ning dunia wapian tapi mau apa ketemu dat terbaik malah bertangis. Jadi ngamuk iseng nangis. Umar bin Abdul Aziz. Tapi kan gak. Tapi mati ke bocor merah nangis. Seneng apa mati. Aku bosan di bocor aku. Ada bocor pemata. Yo. Mereka jantungan malah teksek. Ora usah cemen ngono, ora usah lebih lah terus iki ora usah lebih. Sampai mati ae, ora usah boleh simpati ke wong. Aneh-aneh bocah amatir dong. Malah ya Allah, aku tok ora kok seneng aku mati. Lah bojomu terus tegas, ya Mas, marah tuh ora ngono. Ora usah ngono, mati ae biasa ae. Cek kita ning dunia aku tamat. Ning dunia ya untuk rahmati Allah, kau ning akhirat sing ora tau terputus rahmati Allah. Semono wis kok ribet deh. Wa kama qala al-Junaid asidu khulul qalbi amma khalat niyat. Wa qala Sufyan as-Sauri asidu tekang rajut fitinya iku kasrul amal nyidekno angen-angen. Laisa ora ana kuzud bi akli ghalid kelawan ukurane mangan barang kasar wala bi rubsil abak nganggo barang sing elek. Ora ngono ukuran zuhud tak mangan sithik, pakaiane elek iku zuhud penampilan niku napa. Zuhud tenan niku kasrul amal. Jadi ora kakean angen-angen. Wala tawiki min amarati suci setengah saing pira-pira alaman dan zuhud wal asbabilan pira-pira sebab al-faisati kang dorong alih ing atas zuhud. La faze itu mongko kang aran wong sing zuhud iku layak roh. Faze itu mongko tawi kang sebut wong sing zahid. Wong zuhud iku sapa? Wong sing layak roh kang ora bunga sapa zahid di maujudin kan barang sing maujud minat dunya sanging barang dunya. Tapi wala ya ta'assafu lan ora susah sapa wong ala mafqudin ing atase barang kang ilang miha sanging dunya. Jadi wong zuhud itu wong sing ra seneng dunya. Dari segi dunya, tapi kita wajib seneng dari segi ku rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Misale kowe eling di dhuwit 100.000 ning omah alhamdulillah jadi rahmati Allah. Kowe mulai bojomu ra minggat alhamdulillah bojoku ra minggat. Mulai anakmu isih ono alhamdulillah anakku ora kabur. Wis syukur sing gampang. Mulai dulu omamu sing riya ijo ora kenal likuifaksi omahku ora tenggelam koyo koron. Malah ulama dhisik ngilo tok wis seneng. Ora iku ora dadi kethek alhamdulillah. Wis tenan ulama dhisik iku ngono. Dadi aku setiap ngilo iku kuwatir masa Allah, maksudnya kuwatir ngalami masku. Dadi ngilo alhamdulillah ora iku ijek senajan ta elek ijek. Wis syukure gak karuan ya terus wae eling-eling ora ijazah wae ning dunya iku niati melok nyekseni kudrahe. Mana kalau setuju model Sayyidina Ali setuju dari Sayyidina Ali masyhur ngendikan fa wa ma waditu anni mitu saghiran thumma dakhaltu jannah masyhur dari Sayyidina Ali. Saya tuh gak suka mati cilik senajan langsung mlebu swarga. Seneng ana mati tua. Senajan mati tua koyo kowe kan ora jelas swargane. Tapi cerita Kak Ilma ada ya Ali
Mergo aku nak nganti tua berarti ngerti variasi kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Nah aku mati cilik senajan to mlebu swarga, aku ning donya gak pati keren karena ndak banyak menyaksikan kudrohe Allah taala. Mana wanek nang urip wanek. Sok kowe lho kendel. Ranti duit, serokokan, delok dunia, yang perapatan, yang luar itu keren. Cuma kelirumu sebab paling wong ayu itu tak jadi kelirunya negara tok. Tak jadi delok kudrohe. Ana wong elek gede ana wong ayu sapa kudrohe tenan elek. Ora malah kasut. Iku sarap tapi sing betul. Cahayane ngono dirabi elek. Malah ya malah dosa ngono. Ora usah ngono mesti ana wong elek kok gede ana wong ayu. Allah hebat tenan elek ngono kok untuk wong ayu. Wong ayu mek ganteng wis pasangan apa serasi. Lah anak kowe dhewe pasangan sing unik. Pokoke sing penting delok kudrohe. Apa eling-eling apa ya tanazzalul amru bainahuma lita'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Kaya wedhus wae kawin yo kawin, kodhok wae kawin yo kawin. Artinya apa? Mereka punya cara untuk menahan, untuk mempertahankan populasinya sendiri. Saya ini misalnya kodok, gak ada radikal, oke radikal, tapi mereka bisa hidup. Kewaya lesu yang mangan. Engkau ada api yang melayu. Terus kita akhirnya kan mikir, ya kodok yang ada api melayu, berarti menghindar dari sesuatu sing bahaya. Kalau aku manusia orang bisa menghindari dari sesuatu sing bahaya. Jadi urip mon. Akhirnya dua kodok itu jadi wali. Jalur dua kodok apa sementing itu. Sementing itu. Jadi akhirnya kan mikir ya. Lu coba yang bisa mengarahkan itu apa coba kalau enggak panduannya Allah Subhanahu wa taala. Mulane nggone surat Tuhan apa surat Maryam terang Allah itu siapa? Zat sing alladzi ahsana kulla syai'in khalqahu tsumma hada. Yang setiap makhluk itu dibikin kemudian makhluk itu ditunjukkan dalam kemaslahatannya. Coba saiki kodok roh geni iku ketertarik nyemplung apa lari? Lari. Lah kodok dia akal ora? Ora duwe. Tapi dia bisa menghindari bahaya. Nah, ono nyamuk itu dikejar karena dia butuh rezeki. Kalau gue ngejar duit, karena butuh rezeki. Berarti kayak kodok pinter di foto. Maksudnya kayak ngejar duit, kalau ngejar nyamuk, sama-sama mengejar kebutuhan. Jadi akhirnya sama-sama bisa mempertahankan tinggi. Gue jaga habitatem, akhirnya kayak kawin, nikah, resepsi, kodok ya kawin. Mulai resepsi barang biar orang bahasa deh tapi intinya itu melihat makhluk-makhluk itu ketok bahwa semuanya di bawah panduannya Allah Subhanahu wa taala. Ini alladzi ahsana kulla syai'in khalqahu tsumma hada. Allah itu siapa? Dan itu kan diulang dua kali, ada khalaqahu, ada khalqahu yang tapi maknanya sama. Allah selalu kan ada yang di juz 21 bahasa juz 21 sama juz 16 ya. Allah itu siapa? Zat yang semua makhluk diciptakan semua ada. Kemudian Allah memberi petunjuk ma yuslihuhum, sesuatu yang menguntungkan itu. Jadi misalnya ada kebakaran hutan, tetap kedak ya maju karena menghindari kebakaran. Artinya apa? Orang kok terus sampai radikal ada kebakaran ya demok-demok wesan. Ya ora iso ngono. Jajal bojone kedak disenengi kedak liya ya tarung. Perkara ini dia mempertahankan wilayah ketek di gedang di jaluk ketek liyo ngamuk darah ngamuk. Artinya makhluk ini bisa mempertahankan rahmatnya. Kayak kita punya iman, kita punya kebaikan, kalau direbut orang lain ya kita taruh. Kayak zaman Indonesia dijajah Belanda. Jadi sebetulnya lainnya semuanya delok dunia itu delok kudroh Allah. Jadi delok dunia itu namun delok kudroh Allah Ta'ala. Betapa Allah ngatur sedemikian rupa. Mana orang yang para pangeran kaya ahlul Quran, maksudnya mereka Quran itu ono paparan ndadekno wong parek Allah Subhanahu wa taala. Nah ayat favorit kula iki termasuk niku ya tanazzalul amru bainahunna. Urusan langit bumi variasi macam-macam, mau kabeh tujuane Allah namung setunggal ben kowe roh annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Alhamdulillah.